patitutan sana langsa saya panas ing jero jaja loro tresno ra entuk tamba anjur saiki kon sing lakon usus kaya metel-metel rene. Eling ambek bojoku tak kandhani kon ya. Muga-muga aja sampe kaya aku ya aja sampe kaya bojoku. Winginane lek dina riyaya. Iwak pitik, bandeng, panggang ayam pirang-pirang. Kate tak emplok, kate tak pangan. Pangan kucing, ya kucing ingon ngonku dhewe. Kapok nyaimu kula? Aku yo gak kewan akal, gak kesuwen wong kewan. Bandeng, pitik, panggang ayam dintekno pelek. Kucing tak elus, tak duwi mangan. Gak tak gepuk, gak tak pateni, dosa yo ora. Tak cekel-cek, tak kempit. Rimason tak buka sret. Buntute kucing tak jengat no mudik sret. Tak kerimason gone sing mburi lep tak colong. Allah kepuanasan kucing ku nek mlep oleh. Batinku rasakno hukumamu kon mangan iwakku kok ngono. Gak dosa kualat, kualat mbahmu ngono. Bojoku lho kok jie kurang ajar kon ki menungso tak kewan ngelokno aku yang ngono wong serone iku kucing lho kok pelorok kaya ngono. Oh nek ngono kon duduk menungso kon ku temenan kewan bojoku nek ngelokno aku kaya ngono tibae bojoku mbelani kucing timbangane aku. Oh titenonon nduk engko bengi tak pelorok luwih dene kaya kucing babah wis tak entah ini jam walu bengi kok kanang mapan turu bojoku jangan tak keloro kaya kucing jam 10 jam 11 tak cengungu untuk kamar ngorok wong kohon kok bojoku ngorok lawang tak buka pelek tak buka kemulis ser tak cekel cek tak kerokno tak teplok nonggone kepalek tak tinggal ngalih tak entenane ayo apa kok sak mene tak tepelokno palek panase luwe iku timbang kucing tak enten sampe jam 12 sampe jam 1 sampe jam 2 kok gak sambah bojoku mosok kok kebal buareng sobo gludak konku tak enteni ya apa sambate panas sing ngalano kucing konku nang sumur kate wudu tak jerit-jerit aduh aduh selapi gendeng melawai kenapa dek tilak lu kok koyo ngene kok dulung kok ngene dadak bojoku gak iso ngoyo temenan sing tak teplokno duduk remason dadak kleru lem netih-netih wis gak karu-karuan. Yang ini ki goro-goro ini membelani kewan. Kau nek membelani kewan terus-terusan. Apa mana kewan sih kau yang ini ki? Ngelok nawang sembarangan kewan-kewan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku jadi pampir kau tak tekek. Kau saya nalilai wae nalilai roji pun ya apa sih kan? Sing ngon kon rene kuwi sapa? Ya gak ono, gak oleh tak bali. Lah ya ngono, sing bali apa gak dadi kaset kok ya mule sing rugi ya kon. Lah wis ro kancane ape teko rene kon rene dikongkon sapa? Dikongkon bebekmu ah. Ya apa bebekku kon kon iku lho. Potongane urunge wis koyo selop. Ngelokno wong sembarangan. Tapi nirungmu ya koyo kucing gua.
ya gak iso irungnya kayak Saiful Jamil. Cabang bayi lanang kabue. Hei, cabang bayi lanang wedok, lapo lanang kabe. Ngelokno wong kaya kucing, potongamu dhewe kok garangan. Kowe kaya wedhus. Kowe kaya sapi. Kowe garangan, kok kirik, kebon binatang, kebon binatang awakmu, kebon binatang. Ayo, komplit entek wis. Kowe muni apa? Wong walali. Supali, supali iki konta. Hercules. Ya iki Stephen. Stephen coy. Ya apa weteng aku? Gak rumangsa aku supali kok. Iya ta supali ta kon iki. Gak supala. Kok supala ya apa sih? Supali. Oh aku ngarani kon iki supali ta duduk aku lak bingung. Aku nggo mungkit biyen kok sakmene ae kon iki. Heh, karbite entek. Lah gak sakmene mosok aku pe modot maneh. Lho, kon iki dadi wong kuwi suwe ta dadi wong iku lho. Alah sik wingi. Walah gak layak ya mbon nek sik wingi. Dik tak kaya wong-wong ket biyen wis dadi wong ngono. Ya gak pertama bayi aku. Kon lahir prosot wong. Bayi. Eh bayi. Lah wong lek ya terus mbokku ya opo lak gro-gro. Ngawur ae. Lahir prosot? Lahir sik. Oh lahir. Sangang wulan 10 dina di dalam kandang. Kandungan? Oh ya kandungan. Kok kaya sapi nduk kandang. Lahir makku nang sawah. Oh, terus dipengin karo bapakku, "Mak, grimis-grimis aja nang sawah, kon niku meteng gedhe." Oh, meteng kon. Aku krungu aku lho jero weteng bapakku muni ngono. Iki gendeng. Iki gendeng wis kok. Mak, masih sak tengen-tengene bayi li supali sik kurung dibabar karo kurung dilairno kok wis krungu. Naluri, naluri bayi ku krasa. Bapak muni ngono, "Mak, grimis-grimis aja nang sawah, bobotamu wis gedhe." Kon niku cepak nglairno. Sing ngomong ngono bapak sapa? Bapakku ngomong nang makku. Kon krungu. Lah makku gak ngreken, makku tak sikut. Dul ngono. Dul ngono. Sing sikut kapane? Karepku ape ngomong, "Bapak turutono, Mak, tak sikut ngene." Bapak, makku gak kerasa budal ae nang sawah. Bareng teko sawah. Udan deres. Waduh, melayu ana bledek. Tiyor tambah melayu makmu melayu niku ngelarani aku lahir nduk sawah lahir cuwer bledek teko tiyor aku kaget mbalik neh terus gak iso gedhe iku aku kon iki lahir tak kate ngiyup heh kon iki kate lahir tak kate ngiyup kon tuman wong lahir ana bledek kon ndelik nek ngono kok pantes kon ki ngiyup ngono kon ki eh kok bayi normal aku bayi gak normal makane aku gak iso gedhe mergo kaget nek bledek mau lho asal iku mau lahir cower bledek biar aku kaget nglesep maneh blusut ngono tapi nalika kon lahir senajan ana bledek heh kanggo nyelametno umurmu natane yo selamat selamat apa ya ujuk-ujuk sakmene iki lahirmu biyen sih aku takok sing tak jujur ae lahir metu teko nggone gua garbane wong tuamu apa ya wis sujud sakmene iki aku lahir ku koyo dop mun tak tonyo basa kon lho lahir kok sakmene ya apa sih aku lho lah ya bayi iya nek gak itu kon iki ajaib wujud sakmene iki ngono lho wae goblok karo hitung-hitungan bayi, bayi ku ya mulai bobotan sairo si bayi lahir ya kuping roping hitung-hitungannya wulan lah bayi nek telung wulan ku bayi bobotan tuwek telung wulan? Iya telung wulan wis bobotannya wis tuwek berarti wis diharap no bayi ki bakale terus berlanjut sampe sangang wulan ora malane wong sing ngerti iya sampe bobotan pitu berarti bayi ki wis cepak iki ya bobotan tuwek walu bayi balik bobotan nom juga cendol iya bareng sangang ulan 10 dino lagi bayi lahir tuwe aku lahir tuwe iko oh lahir tuwe mulanya kayak gini iki ya dine iya aku metus bengosing ini mbakku girap-girap bayi ini bobotan tuwe aku gak takon sama metu ini bayi ku ukurannya lahir rukun ki mong kon ki dirasakan di bapakmu kon rukun iya metu ini bayi ku sak piro ukurannya apa sak man sak kon ini ki utawa sak pira lak ana are. Oh, iku aku ngene, pas aku waktu ambil lahir, lak bledek gluduk ngene. Aku wis kudu gak kuat nek njero weteng iku. Iya. Kudu lahir ae, kudu mlayu ae ning. Nek njero weteng ku hawane sumuk, gak ana AC-ne mergo. Kali gendeng tak.
Lho bobotan teko AC. Lah ketok udan, wah iki aku nek mbrosot mesti adem ngono aku. Goleki lawang kok gak ono, aku grabak-grabak ngene. Jendul jendul jendul. Aku yo ngene. Jendul jendul jendul. Kok terus goleki lawang. Kok goleki lawang rumah sampe ku yo lumbung to. Lah golek aku selak gak kerasan lho weteng. Terus goleki lawang iki. Lah ngene-ngene lho. Kok kabel tok wetenge makku iki. Gak ngono. Wetenge makmu ku lu elektro. Hah? Lah waktu usus. Usus. Kok kabel? Lah bapakku waktu guru ngomong iku mak aku ndelang sawah, aku sampe lahir sakjane. Aku lahir blalah. Oh iki dalan aku. Susut ngene. Aku bali nek. Susut. Iki yo apa? Kayak kura. Ngene, kaya rusak iku engko kok iso kok goblok kok. Wong ngono ge dolanan kaya rusak iku kok. Wong lahir ku yo gak roh lahir ku roro ya wis lahir iku mau. Bayi. Kok iso digedolanan ngono aku ning ngene iki. Ya lek karung ngono, apik iso kaya bolos. Bayu kecili. Bayi cilik. Ukurane bayi kira-kira ya wis 1 kilo. Lho aku kok 6 kintal. Kaplok apa? Ya 3 kilo setengah. Lho, lak cilik sih. Cilik gumun kuli. Oh, lho kok gumun? Heran. Kok heran? Kon iki lahir cilik. Heeh, 3 kilo. Lho, ketemu aku saiki kok sakmene gedhe niku asale ya apa ngono lho, Li. Oh, ala iku ta. Kok sok ketemu gedhe ku. Bareng aku ketok lahir jika mulai teko sama, bapakku seneng bayi bobotan 3 kilo setengah langsung bapakku nanggone reparasi sepeda saking senengi ndelok bayi lanang nyilih kumpo aku dikumpo langsung mongkok konco pelembungan tak menungso blakrak ya wis sak mene iki ujug-ujug gedhe ngono iko ya apa sih alhamdulillah entuk apamu. Kau niku tak ulangi, tak ulangi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Diparingi panjang umur seger waras. Seger waras. Ketemu mbek dulur-dulur sing kaya ngene iki. Endi? Hah? Endi? Lah sing delok iki upamane nduk ketoke nduk jabone TV iki upamane ya jabone TV upamane iki wong dulur. Dulurmu sak menika. Dulur apa semut iki? Iki keluarga arisan ta ya apa iki? Lho kok arisan ya apa? Lah keluargamu sak menika. Lah apa? Eh sebetulnya saya kena gak bisa menutupi konsesui kata nanti dua apel yang polres kena apa kan? Nyolong apa? Nyolong anakmu. Orang polres kok nyolong apa ya apa sih? Uang nang kantor polisi aku ini gak ada kesalahan gede gak mungkin sampai tersebut nang kantor polisi apa mesti nek uang lebih metu kantor polisi aku dihukum kalian delok saking delok sing mlebu metu kono ki sapa nek liyane kon Pak Bambang Pak panjen niku petugas kepolisian dong kon gak tadi apa-apa kok sampe kono lapor gak dihukum kon ngurus lho lha yang ngurus persoalanmu ta ngurus sum lho sum iku prasaku wis dirabi arek nganjuk iko wisan sum sapa lho Sumiati sing digawe kalau yo sopir suratnya sopir iku lho apa suratnya sopir ijen kau dengerin apa? Sum apa? Sum itu sum itu sum siapa? Sam sim ngurus rabies lho sim rabies rebues oh dile kak? Dile mbahmu kuna kau goblok kuna kau sabar kau kata ngurus kita diopo kan sim ini surat izin mengemudi lah aku calon sopir iyalah ngelamar pekerjaan sopir oleh jurusan Surabaya Jakarta temen tak? Loh aja mbak dilok sikilku cekak ngerti temen ambil kendaraan wis sinau temenan wis praktek alhamdulillah senajan nyambut kayak sopir tapi ini ditemani bisa dadi sandang pangan Gus ya apa gitu tapi aja sembrono pernah dadi sopir iya nih zaman biyen sontok bebas apa? Walaupun biyen ini ada larangan tapi gak ketat kayak saiki apa sebabnya diketati sing kayak ngene iki demi keselamatan pengemudi juga penumpang ngomong-ngomong kayak petugas kepolisian yang andanya aku lalu lintas iku bagiane polisi lalu lintas ceramahi ngono iku. Sih, saiki nek pancene kon iki temen-temen nyopir ya. Sopir. Sopir opo ngono tak takoni. Sopir. Kudu iso jawab. Sopir iku nek wis ngetokno montor sing teko garasi gampange. Gampange. Cara wedhus teko kandang. Teko kandang. Sopir
garasi, metu teko garasi. Plek nang kenang jalan, nang jalan raya. Ha. Sing diwedeni apa? Bojoku. Bojoku gendruwo ta kon wedeni. Eh? Bojoku medhi setan ta. Sing tak wedeni karo surat-surat nek kari. Bagus. Perlengkapan. Bagus. Songklar. Apa? Ngombene lemak. Solar. Oh dile ta. Wong solar songklar. Sing bener iku songklar. Solar. Lho la ya solar. Lah ya solar. Lah kon kok songklar? Songklar, solar, songklar. Solar. Lah ya. Ping pindune sing diweteni petugas dari kepolisian. Lah apa aku wedi karo petugas kepolisian? Apa aku nyolong? Wong gak nyolong kok wedi. Wontene kon iki ngayal. Sing diweteni bukan iki pencurian tinggal. Kadang-kadang iso salah jalan. Lah, jalan iki jalan walaupun jalan bebas, ini ada rambu-rambunya juga ada pengaturannya. Alah rambu-rambu apal ngetepal. Embong-embong itu gede-gede apal aku. Sopir mbok takoni lho. Temen saya. Eh, apa? Nek pancen kono ning mulka plek lampu merah tanda apa? Semua kendaraan wajib berhenti. Pinter. Iya. Aja nemen-nemen rek kon iri-iri kok kok kebetno ngono ku lho. Jenenge iku traffic light. Waduh. Wah, gak iso awakmu ni traffic light gak iso. Mergo kon kegedene rum. Kon nyegedan meripat to lho. Tapi kan manis. Manis apa ora tau adus sambune koyo ngene. Tapi kan raup. Alah laut. Utang sak pirang-pirang lho. Tapi kan nyicil. Gurung lunas lho. Ayo utang maneh. Mulak terus ae kon iki. Sisi lah ya lunas. Sok. Ah, saiki ono tanda-tanda. Tanda apa? Segitiga. Sret iki tanda apa? Tanda peringatan harap waspada. Bagus. Anggitmu terus eneng. Enek sopir, sopir. Ono meneh. Oh. Cili akale akeh ya kon iki lho ngayal. Sopir kok ditakoni. Enek rambu-rambu. Apa? Letri S panas red. Delok-delok. Lho kan delok-delok ya. S terus di panas red. Delok-delok manggone. Ya terus delok-delok manggone. Lah karek manggone ndek ndi? Nek manggon ndek jalan. Nek manggon ndek jalan berarti S red itu semua kendaraan dilarang berhenti. Wah bagus. Nek manggone nduk Indomaret iku es krim. Gila apa njoko ning Indomaret bareng lho. Lah kok ngomong delok-delok manggone. Ayo muni maneh sopir, sopir. Ya. Sopir dilawan. Ah terus maneh? Apa? Nek enek munduk koyo gunung iku loro. Ngene kok. Lah, ngene. Lah. Lah. Delok-delok manggone. Di embong apa di dodo nek manggon ini jalan nek manggon di jalan berarti di depan ada jalan yang bergelombang bagus kan ini dodo ya dilok-dilok gua dilok-dilok nanek ukurannya 34 apa 36 aja belakang aja belakang. Lah takonmu ngene-ngene kok lak setelan loro aku. Apa tau? Ya iku kacamata. Sih, sopir, sopir. Saiki nek panjenengan teman-teman sopir, keselamatan kendaraan juga penumpang harus tanggung jawab di sopir. Jenenge sopir. Jurusan ndi kon? Jakarta Surabaya. Ayo jajal. Bertanggung jawab. Iki melalui utawa liwat alas Saradan, alas Dindi, aku sini. Liwat Semarang. Leri alas robang tak liwati masih akeh pajek-pajek wong menek-menek gak wedi temenan sopir sopir. Saiki kon mengendarai kendaraan teko Surabaya sampai Jakarta tak takoni belokan tok iku bingung kon belokan ku apa ayo luwala kok belok menggok cara menggok oh menggoke kon nyetir iya ya Surabaya, Surabaya sampai Jakarta menggok ping pira lo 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 lo
Seta. Seta. Blok, seta lek, gulek-gulek. Apa? Ngetes aku awakmu. Ya. Aku wis biasa Jakarta Surabaya, Surabaya Jakarta. Menggoke. Teko Cirebon. Brebes iku menggok, Semarang menggok, Pati, Juwono, Rembang iku menggok. Menggok pengwakeh iku. Sopir goblok. Sopir goblok ya. Goblok. Kok sopir goblok lho. Lek gak goblok kok mung sak menukae menggoke kok. Lah kok niteni menggok ping pira? Ya ping pindho. Lho kok sak ping pindho lho? Iya. Lah kok iso? Menggok nengen ambek menggok ngiwot tok. Untungmu nek motor menggok nang bebekmu ngono. Ngiwot nengen. Lah masih duduk titiknya main lorong ikut tak iya gak enak main gak jungkel berani berarti nyupirnya di si awakmu yang ngembek aku ayo saya keselamatannya penumpang si aku takut pisan kas kenapa? Sawangane nek masalah yang gue-gokan malah kalah aku kalah saya aku takut aku yang tahu aku yang sopir lagi Jakarta Surabaya tahu ya penggawe aku bendino kecelan kono aku tahu petuk witi asem di pinggir rembong lah ya silu akeh lah iku dolan kula ning anjuk sak prono kok wit asem tok iku Jakarta Surabaya wit asem ana pira ayo akeh goblok ayo akeh hitungan pira oh lah teko Surabaya sampe teko nganjuk iki wis ewon wit asem kok dadane ora iso ngitung ayo goblok lho lha nek kono yo papat lho kok sore papat mbek kiwa mbek ndok tengen segitu cilik segitu gede timbangannya aku mau menggok peng pira peng pindo peng loro ya orang kok iki ayo sopir tanggung jawab penumpang ambil kendaraannya apa menanggung segala risiko kendaraan wajib menyelamatkan penumpang pak kandani kon sing duk darah kono iki ono aras aku ngeneng rawan ada wong ngate penjahat penjahat ketok e wong api wis macem-macem isane kepengin merampok ambek wong sing duwe donya wong sopir mbok uru ayo paman aku penjahat e lima toh tak cekat kok ini. Jadi apa om? Penjahat, begal. Kecil. Beker jaran. Ngono, sopir truk. Ayo. Katik truknya truk Leman iki sing paling apik dhewe. Ya, sakarep. Jut. Iki lha apa? Sabuk pengaman. Apa? Masih ngono gak kaya ketek ngono iki. Perkitiu. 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 Eh. Suarane kok motor remek kaya apa iki? Lah iku ngebokno kontake lho. Cekek. Ceng. Yo. Kontak dandakno nanti. Apa digento kok ceng. Iku dadar nanti aku tak melok. Iki truknya saya kayak dipanasi. Bebek kan nanti aku tak melok. Si. Ceng. Masih sampai tak pernah kontak ya Pak Muni li. Ceng. Cekikian. Cekikian tu kan jerengesan. Cengengesan. Ini loh. Cer. Cer. Umumnya. Iya tak, iku perahu itu apa beli becak kuntake cuek brum brum kalau ini katisen lah montornya busi ini berebet sak berebet-berebet montornya busi ini kalau yang gerobok ayo jalan ayo kakson sih din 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 hei kan cuman klakson kena gak rekaman lu mau ini klakson gak lu? Klakson ada lagu ini lagu ini klakson suara ini tarung ada din dot lu aku klakson gak sopan betuman klakson din iku jeneng klakson sopan nek minggir apa ngono lho din din wah klakson din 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 aku tau ngono yoan tak bel nengone lampu abang bareng wis ijo
ada sepeda motoran wedok kan gak budal-budal, tak bel lu ada tukang beca yang goyo din, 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 tata-tata muni apa balik jadi iya, ada itu kalau jenengnya, kalau siapa balik, jenengnya siapa? Lah aku dikira balik jenengnya Titin gitu jenengnya Titin nih, Pak din, apa balik? Balik jenengmu ah gantiin kelasanmu din, din, seki godok lo lah apa? Perhelang, perhelang saya apa suaranya, perhelang punya apa? Mantar pengundik seki godok lo lah hei, ini perhelang yang dadaan oh nanti saya aku nirok no kok angel temen ini garapannya Pak Kasan iya iya pak seti godok lo lah Cuki godok lo lah Titit atret sing titit itu apa aneh? Montornya atret tak muni atret ya titit mau hafal temen stop stop kenapa stop? Dukun kita paling kita stop oh nyegat itu kan? Stop ciut sampe nimbani kok ciut ya ngerem masih ngerem kok orang ada yang klakson netin saya ini mandek rime ciut galet ciut ya ombo cuit ciut klik sopir turun klik jeluk mau kemana? Mau ke Jakarta pak tahu saya? Tahu pak siapa? Sulabi pak yang kira lantoronnya katut segarone kau ini aku Sulabi kancamu sopo ini aku tak kandani, aku tak praktek lo tanggung jawabnya sopo, penumpang ya pak aku penjahat begal sopo negara aku kancamu kok ya jaman cicil-cicil mau temukan salah biasa mana lo, begal nah ya kalau tulisan tak, saya begang lho kok itu mau ambil, begang itu dipamer lho, itu mau lho lho mau lho aja pada ini kok mau temerona ini lho biar stop begang lah itu sing apa sih ki lampu nih motor muta meripat lu musrun aku nu kok dim biar biar kok begal tahu itu jadi lu benek begal aku ngale oh kok kalti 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 stop tit cekalek sopir turun mau kemana mau ke Jakarta pak Jakarta Jakarta tahu saya tahu pun enggak kemarin tahu enggak enggak tahu gak pernah temu saya? Tidak pak saya penjahat, saya begal penjahat? Iya tak akui loh pak itu kok nyegat saya pak? Ada perlu, muat apa? Ini muatan berat-berat? Iya pak, barang sekarang berharga? Berharga pak tinggalkan di sini mobilmu oh ngabur aja dengan muatan semua senen juragan pak, gak boleh pak boleh apa tidak? Tidak boleh berat mana, nyawa, dan barang wah apa? Ayo cepat! Iya kusen tak say berat harta nyawa berat mana? Ah, berat badan pak berat badan apa? Jangan celametan ayo jangan menangis takut iya pak apa ini? Apa ini? Kerinci pak ojo kon gogoni gogoni itu loh iki makanan itu pestoli iya pestol pak pestoli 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 anar iki pestoli pestol, pestol apa pestoli? Jenemu sepali iki pestol li oh iya pestol bi duh sendiri aku orang usah dijebut pestol pak oh iya betul maaf pak jangan di dor kalau memang kamu tidak menerakan mobilmu dan semua barangmu tak tembak. Iya pak. Lebih baik ambil saja pak. Saya daripada kamu mati. Saya jangan dihidupi pak. Ambil saja pak.
jangan dihidupi. Ya, ambil saja, Pak. Saya loh, kamu minta mati. Loh, minta hidup, Pak. Entah goblok iki. Coba ulangi. Ambil, Pak. Saya itu barangnya ambil, Pak. Saya jangan dihidupi, Pak. Ambil aja, Pak. Kalau tidak mau dihidupi, kamu baru minta mati. Loh, hidup. Iki apa lagi, Pak? Saya jangan dibunuh, Pak. Loh, lah apa kamu bunuh awakmu? Gendeng ah, wong begale kono. Jadi kamu ku ngomong mbak aku ini, Pak, ambil semua, Pak. Pokoknya saya jangan dibunuh, Pak. Apa sih tak ambil supir aku? Hei! Jangan dibunuh, Pak. Ambil semua, Pak. Pokoknya saya selamat, Pak. Kamu serahkan? Saya doakan selamat fit. Benar? Selamat fit dunia wal akhirat. Benar kamu serahkan? Iya, Pak. Sopir goblok. Loh, kok sopir goblok ya, Pak sih? Lah waktu kamu tanggung jawab sopir, di tanggung jawab sopir kundi. Penumpangmu kok. Berarti mang aku didor ame begal. Ya apa anggitmu? Mang kula conton sopir sing wis tengi ngene. Alah mas ya awakmu supire ya nek begal nggo pistol ya jelas ae. Carane goblok. Nyelametno barang iso temen kan? Tak contoni. Barang pokoke selamat, supire selamat, iso mulih maneh. Aku begal keren lho. Nggo pedang. Nggo apa? Pedang. Gak wedi. Lho, nggo pedang gak usah dawa. Aku nggo pistol. Aku nggo pedil, ayo. Aku nggawa bom. Aku nggawa granat. Aku nggawa apa kan? Nggawa bom sak donya. Saya tak iki begal ta perang. Ya apa sih kok nggawa-nggawaan? Tak contoni. Ya. Supaya selamat goblok. Stop! Durung tau ning taune eno rek. Cerarararang. Ya, wis kabeh no, wis kabeh no. Kok heeh iki apa sih? Heeh, ya ngono. Heeh, tak tambah 1500. Jalan. Kon iki pengatur jalan ta? Ya lha apa? Petugas ta? Delok montor isik aku. Klek-klek, cengreng. Siap, Nek. Oke. Sop. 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 Rawon. Rawon. Dek rawon. Lah kon ngomong apa? Stop. Mau sop ngono. Saking cepet ya, sop. Masa cepet-cepet ora kok sop ngono. Stop. Sop turun. Ludak. Mobil apa ini? Ambulan, Pak. Ambulan. Ambulan. Iya. Ada muatannya? Ada 3, Pak. Muat apa itu? Mayat. Mayat. Duk no loro. Untuk apa, Pak? Kayaknya jadi anakmu. Lah kok glolok nang motor ambulan di begal. Lah peteng goblok. Aja motor ambulan. Ambulan mamat mayit loro. Ambulan ya? Bukan, Pak. Oh, gitu. Mobil apa ini? Ini motor Satpol PP, Pak. Satpol PP. Satpol PP. Iya, Pak. Muat apa itu? Banci. Banci. Muat banci. Iya, Pak. Ini garuan, Pak. Tolong yang 4 turunkan. Loh, untuk apa, Pak? Dekat padangan lho. Ketertiban iki. Apa mamat banci, Rek? Seblolan ya kok. Aja mamat banci goblok. Stop. Turun sopir. Glodak. Banyak mak muat apa motor kuning kok iya.
Banyak, Pak. Bukan banci toh? Bukan. Mobil apa ini? PU, Pak. PU. Wah, kok banyak sekali. Muat apa itu? Muat sampah. Sampah. Apa? Sampah. Larani. Iya. Malam-malam ini muat sampah. Iya, Pak. Jaluk rong kresek kan. Geok. Di kerawu. Tapi kan selambat itu goblok. Wah. Aduh, muat sampah goblok. Muat liyane lho. Oh. Kok tak selamat sih? Muat beras ta, muat tas, ngono kok lho. Mamat yang berharga kena dipegang ngono lho. Stop. Duduk sampah rupane. Bis. Mobil apa nih? Bis ya? Ana dari Sidoarjo, Pak. Cocok. Muat apa ini? Tas. Cocok ini. Iya, tas apa ini? Kresek. Kresek. Apa, Pak? Kresek. Kresek. Jaluk si jeseng cili, itu apa, Pak? Gak ngadain anak memutar. Wah, dikacau. Stop. Kok stop, Pak? Iki Mamat gak payu iki lho, payu iki. Stop. Sopir turun. Lho, Dak. Mobil apa ini? Mobil itu, Pak. Apa? Trailer. Gede. Ya. Muat apa ini? Baut. Baut? Iya. Ya lu papat kok. Untuk apa, Pak? Gak nyaman ndak sare iki lho. Iki elek atine iki. Kok niku so ngaku sopir. Sopir ngono tenagane iki sing kuat. Iki lho. Celangi itu. Surabil kadang notre. Kone iso. Wah, ya. Iki yo gak tahu nyopir apa maneh awakmu. Aku calon sopir. Apa kok so sapa Mamat Mamat Banci? Lah saking kepengin aku selamat gak dipegang. Sopir jare Mamat Banci. Mamat Banci. Wis gak usah rek. Awakmu iki gak bakat. Apa maneh supali? Bakatmu iki nok seni. Seni, seni awak. Aku ro, awakmu iki duwe bakat seni. Seni. Campur sari iso, ludruk iso, orkes iso, ketoprak, wayang wong. Wayang wong lah iki. Wayang kulit aku gak iso. Lho kok iso gak iso? Lah apa dadi kulit aku? Oh iya, dalang lho goblok. Dalang. Dalang iso. Awakmu dalang iso. Dalang iso. Tapi mlebu wayang wong kan durung tahu. Durung. Lah iki rek. Trek wong ludruk saiki yo sapa pine ngene trek. Iku ludruk. Tapi awake dhewe iki, awake dhewe ludruk yo. Gak direwangi rekaman ngene yo gak bayaran dhewe iku. Dioperale nang gone apa wayang wayang wing. Wong wing. Ya diganti ta. Bebekmu aja ganti. Wayang wong ya wayang wong. Wayang wong angel lho trek. Lho sing dadi kan apa pelajarane? Oh, ono latihane. Nek awakmu iki latihan sregep telaten. Wayang wong apa wayang kulit iki gampang dipelajari. Wayang wong wong e akeh. Tapi wayang wong gaya baru rek. Carane gaya baru ya? Gak usah akeh-akeh. Wong pitu? Alah kakean. Anjir bener trek. Saiki tanggapan sak rombongan sampe kliwat teko wong swidak wong 50 iki ngesakno sing digawe. Pimpisan iki ya kaya iki lho. Iki pindahan paling tolong becak cukup iki. Iya. Kok iso? Digolong-golong tok ngono ae. Saiki di anu diperkecil rombongane. Diperkecil. Terus pementasane iso memuaskan. Memuaskan. Penontone arep ya. Aku tau mau nang wayang monga. Yo wes. Nang gone cipta kawat dari ku sapa yo? Masyaallah. Sutradarane iki. Aku tau ndelok wayang mong sing lakone Teletubbies yo. Wayang mong kok Teletubbies. Wayang mong kok lakone Teletubbies. Wayang wong iki lakone Gatotkaca Gandrung. Oh, Gatotkaca Gandrung. Terus mari Nusri Kandilarung. Nusri Kandilarung. Ya apal iki? Lah iki rek. Iki sing ate tak pentasno iki. Cuma aku butuh pemain telu. Apa yo? Lakone. Lakone apa? Anoman Obong. Oh, Anoman Obong. Iya. Sing ngene lagu-lagu lak enek sing Anoman Obong. Iya. Ngobong-ngobong ngono iki lho. Oh, ngobong-ngobong ngobong dase supali. Ya kamek dase sulapi. Kok diobong apane nggo kowe kae. Lah pelakune cuma telu. Sopo ae? Rama, Rama. Sinta, Sinta. Karo sapa iku jenenge? Ngatimo. Lah kok iso Ngatimo? Rahwana Raja. Rahwana Raja. Lah saiki aku awakmu. Iki lho. Oh iya iki. Dadi apa? Gegere ombo iki. Gegere. Pantes dadi buta iki. Lho kok iso buta ya? Ono butane ta? Yo ono. Sing jenenge Rahwana iku buta. Rahwana iku mang. Oh, pantes irungmu kan wis kaya buta. Lah, potongan buta. Buta. Iya. Aku Pak To. Kok iso awakmu Pak To iki? Lah iki ibune iki termasuk
Buta iki lanang. Oh, buta. Lanang wedok jenenge Buta. Ngono. Rahwana Raja. Waduh, iya. Kelihatan buta tapi raja. Raja. Lah aku rek, dadi apa? Rama. Rama itu siapa? Rama. Oh, bojone Sinta. Iya. Apa ceritane apa ceritane? Ganteng, ganteng, ganteng. Ganteng. Ceritane apa ceritane? Lah kari siji. Apa? Sinta. Sinta lanang wedok. Wedok. Bebekku ya apa? Oh, bebekmu wis tuwek kok iso. Ana aku. Eh? Ponak aku. Lah kok kecilian. Ora sapa-apa iki. Ora, pandanganmu sapa? Sinta. Sinta. Ndek pandangan ah Sinta. Yo aja sampe metu tekan wong telu iki. Termasuk Sumari. Nek aku ning Rawana Raja terus awakmu iku Rama. Rama iki Sinta. Wong Sintane dadi gak sampe 6 tahun iki lho. Yo, Sinta wedok. Wedok. Lho nek ngose. Ya carane. Ya, Pak. Tukono silat sing landhep. Oh iya iya iya. Berengosmu dicukur. Krik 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 alus alus wis lah terus iki supaya nanggal sepisan alus e krik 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 alus pi nanggal sepisan terus apa meneh idep idep dapakno dibabuti blul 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 wis wis apik rembes lho kaya toyol aku sampeyan gak awakmu iso dadi wedok tukokno apa wedak sing apik wedak sing tengen tengen elek-elekan wedak fambo apik tenan apik iku sing kiwa elek-elekan wedak FIFA FIFA sing tengah tengah apa aspal kandanono lha apa becak aja lewat kene iya apa becak lha ana aspale iku yo ngono lah cinta iki rek menggambarkan asmara cinta antara Dewi Sinta dan Rama sing diganggu karo Rahwana Raja. Aku pengen ganggu ya. Buta iya. Kok Rama sing kadate. Aku Sinta. Dadi wedok. Wedok. Ya, Pak. Lah, pantas. Lah, iki mung wedokan temen lo bolak-balik meteng wae arek iki. Lho, pancen aku loman. Lah. Lah. Wis lho wis temen bibi ae iki. Mas, lha apa, Dik? Aku tengono, Mas. Cinta kok meteng. Lah iki kok ora jare wedok metengan. Aku Rama. Rama. Awakmu karya. Buta. Buta. Buta niki apa? Buta iki mlakune tok-e mawa Rama. Rama. Nek ketoprak ditabuhi, nek wayang wong ditabuhi. Ndrong. Bre to. Neno, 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 nulup, nulup, tadi, tadi, tak tak. Nulup, nulup mbahmu kuwi. Iku lho nek nulup, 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 nulup. Kaya Joko Tarik. Saya kita bawa nukin ya paman ni. Iya. Aku tak bentuk pakai ni. Saya nabui siapa? Awakmu? Aku nabui. Untuk nono, nek wes dung dung dang dang ding dang ding tak dung dor. Iya. Untuk. Atau anek dor. Lo iya lo dung dung dang dang ding dang ding tak dung dor. Untuk. Neno ne. Aku tak. Kon pakai apa? Buta enggak untung. Oh iya, buta enggak untung. Wis persiapan untu. Buta enggak untu. Li. Aku sing dor. Kon sing dor. Neng dong neng nulup nulup durung. Ngenteni tung-tung dinang. Alah. Neng dong neng neng neng. Iku apa bi? Iku untu apa iler iku? Metune nek gak tung tung dendang danding danding tak tung dor. Neng dong neng dong danding dong danding dong danding dong dung danding dong tung tung dendang danding danding tak dung dong dong tang ting tang ting tang dung tang do ting do tang do ting do tang kayak wong teler. Awakmu kayak timbangan mendat mendut. Aku nanti. Oh itu udah melangkah kok iso. Buta. Loh. Wah. Wah bloke kok iso. Lelo lelo tung tung ting tang ting tang ting tak dung dong tang tang tak. Dang ding, dang ding, dang ding, dang ding, dang inilah buta ketruk. Oh ni cuy, hei lah, kalau kau kayak dolah ngono lakumu. Hei, buta kau sah setruk ni gelo. Iya lah, karo. Buta ini darah rendah, goblok. Ni ni lo. Tak ting, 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 tak
Kidang Kencono. Kidang Kencono. Iya. Ngomong mbek Rama. Iya, ngomong mbek Rama. Ramane aku lho ya. Wayang wong ku sriti. Aku sak nang kepengin metu maten kok iso. Suwi ning ngono. Tarik buka odot. Tarik buka odot, tarik buka odot. Lah apa Sinta mau jejok iki? Lah Sinta liyane. Lah iki sing banter. Iki jenenge Sinta keroken ngono. Kok keroken? Lah teman, tarik buka odot. Tarik buka odot. Jari e kok diwirut diodot ngene jari e kok. Wis ora usah diomongno. Ayo. Walah. Kenapa kon? Kena telak. Lho. Mudha rasa langsung. Kakang Mas, diajeng Cinta, kula sampun ngandhut 9 bulan. Kok iso? 9 bulan. 9 bulan sedasa dina. Heeh, Cinta. Kula niki ajeng ngidam Kang Mas. Kowe ngidam apa, Cinta? Ngidam nyambek, Mas. Kidang Kencono. Eh? Kidang Kencono. Wah, pranan lalian ngono. Ya. Suwine lho ni lalian. Eh, tak butak. Legake. Aja melok omonge, tak. Gurung wayahe barang ngono. Suwine ngene. Ndase kaya melon. Cinta. Kekarepamu kepiye diajak? Kula kepengin nyuwun Kidang Kencono, Kang Mas. Yen wis tak golekake niki jalukane cabang bayi sampean budal ten alas. Mula dina iki gak kesene maneh, kowe ndak tinggalake ana papan panggonan kene. Aku tak budel. Budal. Budal kok budel. Lha tak luntani ke tak terang. Walah. Semenjak kepergiannya mencari Kijang Krista. Kijang apa mang rek? Butane umek mek untu ngene. Kidang Kencono. Oh. Kok ana gorelan nek kono? Buta metu. Buta marane Cinta. Cinta untuku momot iki. Butane ndang metu. Untuku sing mamat iki lho. Lho, pedot le. Gawana dokter gigi. Walek, Mas. Walek. Sing njep nek ngisor. Lah. Oh, mati tumpuk kene, Bapak. Ya wis. Gak kaya untu. Oh. Kaya wong ngiler. Sinten to panjenengan menika kok tanpa rambut? Mamah. Put. Sopo aja ganggu-ganggu gawe karo aku lho. Wis gak ge untu keri kok. Gak apa-apa. Aku wedi. Aja gereng.
aku Rawana Raja. Oh Rawana. Kowe Dewi Sinta. Nggih. Dewi Sinta, ya. Dewi Sinta kok mentek ngene. Nggih, gampang penekane. Najan mentek wis dadi kelangen aku ngipi mboyong kon, ayo malah aku tak goyong timbang dadi bojone. Rama. Aku wis duwe bojo Kang Mas Rama, aja kurang-kurang ajar nek kepethuk karo Kang Mas Rama kuwi dipateni. Aja nolak karepe Rahwana Raja. Aku tidak mau. Nek kadung muring-muring mara tangane nyaduk sikile. Gelem tagak kowe. Demi cintaku karo bojoku, aku mau melok. Tinggal bojomu. Mau. Belum tak kak. Mau. Jalan tak. Ya, kuy ini. Belum tak kak. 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 Eh, ngatuh, ngatuh. Iki piye iki, iki piye iki. Ya Pak Nek lah. Lah kamu dikaplok iki. Lah apa, aku diajar. Cintamu ajar apa? Iki sing bener sendiri kok. Kan mang diapak no? Lah aku digepuki hari ini. Yo. Kurang-kurang klasik iki. Hah, klasik apa nyek kon makan aku? Yo gak kok iso. Aku dadi awakmu e. Heh, cekak digepuki. Aku dadi Rama. Dadi awakmu. Lah sintane? Heh, sintane? Awakmu. Ya, benten. Kok iso? Lani. Oh, suwina iki kok. Lho. Dal apa kok iso? Aku Rama. Ono apa ya iki? Aku kepingin nyidam Kang Mas. Oh, nyidam apa? Nyidam kidang kencono. Aja kuwatir, tak golekke nang alas ya. Yen Kang Mas iki tresno marang aku coba upah dekno, nang di papan dunungi kidang kencono. Langkene tak golekno kidang kencono. Aja nanti. Nanti. Oh, pesan iki. Lah, rono, rono, rono nang alas. Oh. Kakang Werkudara. Hei, ayo. Ki sapa? Kok Werkudara? Aku nang alas saiki. Ya. Nang alas. Alas. Mangga ngene kok. Hei, ngerti ngene kidang kencana. Kowe sapa? Aku Rama, bojone Sinta. Wah, ora tak dodono. Mergo aku isrik karo kowe, aku kebimbang bojomu gak kelakon. Ki dina kowe bali bojomu tak boyonge. Demi cinta karo bojoku tetep golek kidang kencana aku. Kowe iso mlebu nang alas kene, iso ngethok gulune karo Rahwana Raja. Oh, dadi apa? Lena pangendamu, sisip semburmi, colong dompetmu. Dompet nyaimu. Colong dompete. Kleru. Iya apa? Pateni wadukmu. Ketok gulungmu. Oh, tak ngobal balan kowe. Nanti nang tani tatat nang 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 awakmu ya kudu manut saiki dadi gak gelem. Ndong ngajar, aku dadi iki dosamu kuwi. Oh. Sing menangani Rawana Raja goblok. Awakmu tak dadekno Sinta. Aku sing bakal ngajar. Awakmu Sinta, aku Rama. Rama. Iya. Bandet Rama ya. Iya. Aku Sinta. Iya. Kang Mas, kepiye? Iya, Jeng. Mas. Kang Mas. Oh, mesti dadi wedok pisan nek kok iso. Awakmu ngrumangsa ni gak duwe rambut apa ngirang ini? Wah gak duwe rambut, pombong dadi wedok ya tantek-entek ini. Ayo Pak Kang Mas, kula digodha kali ini, kula buta ini, kula Kang Mas. Buta Rawana kuwi, aja kesuwen mana? Enggak iki yang ngajar ya? Loh, ngajar saya ini ya? Jongko kok so, burung wayahe kok so. Kang Mas, kula digodha kali, buta ini kula Kang Mas. Loh, kowe aja pas melang. Menawa buta iki marana papan panggonan kene. Ayo ditawur. Kula tak mendhet jemparing nggih. Iya. Nggih, kula tak mendhet jemparing, mungkin panjenengan mendhet lenggis, nek mriki monggo dikeroyot yang kali dipateni mriki. Ayo, Un. Ayo, buta nomoro. Pengen lencuh muro. Sapa iki? Ayo. Ayo, buta. Sapa? Awakmu. Pengen lencuh. Aku tak. Iya. Monggo dikeroyot dipateni diworo-woro. Nggih. Butane gak sida melo. Butuh bertawur ngene iki lho peragaan ngene iki iki angel kabeh iki membutuhkan kesadaran ya membutuhkan ketakutan kesadaran buta kok ditawur kuwi apa karepmu papa ngawur pak lho yang lha apa sampe campur sapi-sapi kok ngene iki lho apa lha apa
Mbah iki pedet iki loro. Kok iso iku lho. Awak dhewe pedet. Nek campur luwak-luwak ngene gak dadi wong iki menagih lho entek dhuwit lho ya. Wis nagih, Mang. Iya. Lho. Ijo ah matamu. Ro dhuwit. Ijo ah matamu. Ana dhuwit kok iso pecicil-pecicil ae kok iso. Mas wong jahat kebatut rek takut nyungung kok ijo ah matamu. Bojoku ki biasa penggaweane ngekek duit uang butuh ngono iku. Lah masih ngono li kok kaya aku ndak tau kenal bojomu tak kok cengono ijo ta matamu. Lha apa? Apa ngomongane? Iri, iri. Wong iku nek harmonis, bojo iku nek padha senenge. Lho deloken awak klemis, serasi, serasi. Pipi ketok ayu, loro ati mloro. Bisu lah, Bi. Trek, trek. Lha apa? Wong wedok ayu ning ngene lho, turu kumpul ngene kok gak keroken lho. Lha le. Kok iso iku lho, tambah iki. Kote iku ndutur bojone kok cacing iki kok. Lha iki. Krungu aku. Ngonenge ganteng de bojoku kaya klothok tawa. Aku dileng jare bojoku kaya nyonyah londo. Oh, doblak klothok tawa ya. Pa, pa. Apa, Mang? Iki mau berasnya teko 6 ton. Oh iya ta, eh tangane tangane. Loh, tuh, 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 tuh. Tak sodok dadamu kon kok. Rontok sak lempar aso kapok kon kok tak karep nek wis disodok. Sumali kok ono tawan di bojo iki. Lah upamane gak legane gak disodok. Pa, apa, Mang? Ayo muli. Sik tak nuruti arek-arek lho, arek-arek butuh duwe. Arare golek pegawean kan pegawean ilang sampe tak jilat dhuwit awakmu ngono lho. Pindho iki jange digelembok karo maling-maling iki. Kon rumah. Heh, glembok. Pindho iki jange kate digelembok maling-maling iki. Enggak tekno, wis gak usah muli. Iya ya muli, muli dhisik wis. Temen ati ucul dhuwit 1000 engko tambah. Caken kan kaya megawe. Ono nyopet tengene jak gawe polisi pisan. Heh. Tak cocep kon kok utang ngono saken. Lah ya duit timbang diutang ngono kok tak sebarno embong ngene karuan. Ngono kuwi lho. Trek, lapo-lapo. Meneng ya? Iya. Supali mripate tutup kono. Terus susune sing wedok tak remete iki lho. Wani ta? Tak tutup ane. Ayo muni ya, muni apa? Ketel apa? Aku gak tau ngremet kok kan ngremet. Oh krungu. Rumu. Cik kurang ajar, kon kating remet ngene akarku. Kating remet ngene. Kating remet susuku. Ora ayo. Kating remet susuku. Ora ron. Le, opi semali. Kok kurang ajar kon? Aku. Heh. Aku mek ngrene. Kon kating remet susuku ngene, heh. Kon kating remet ngene. Nggih. Tak santap iki kon kok. Aku mek kondong rencana ana ta. Kadek wani-wani titen ana kon kok. Dilok-dilok. Ya, Mbak. Disumbari kate diremet susuku. Iya tapi kene gak ngremet. Lah ya wak ngremet kene sejange kon heh. Kate ngremet kene. Kate ngremet kene. Heh. Kurang ajar lho ya. Tak kok mati. Aku gak tau blas heh demek gak tau lapo kon cange ulo iki. Pi iki yo meneng ae. Tak kandani. Jano e, tak jaro tanggal sesek montrot iku kok. Mulane campur karo garang-garangan ngene iki tambah gak karu-karuan. Mulya, Dik. Nah, mulya aku, kena ngagagi nututi. Ya, mulya. Ngelihat kana lho. Kon saut selendangku. Eh, aku kon saut selendangku. Selendang busuk iki. Di selendangku. Kon saut. Wis remet susu golek selendangku. Kon saut. Kon saut. Golek apa? Selendang. Wonten matane picek iki. Eh, bojoku rek. Kon dhe bojok kaya ngono sih. Ora kok temenan. Regeten. Nek gak nyacat, ayune ayu. Iya. Tapi itu mah lho. Masalah omongane lho. Lho, ya wis ku ya aja di apa jenenge aja hati-hatimu mesti kon biyen tau ngendi kesalahan. Disadarno ta Ali mesti ngendi. Syukurane ya, aku gak iso nuruti awakmu lho to. Atenan yo. Lho, waktu adalah uang. Ngubur bojoku rek kerja nyambet gawe. Aja nganggur ae dadi kembang bore kon. Waduh, waduh. Terus gak lidok, gak adem ya omongane sing wedok. Tibake tumbuh oleh tutup. Sing wedok kaya ngono, nyatane supali sing keri, Mang. Aku awake dhewe dilebokno apa? Kembang boreh. Iku elek-elek wong. Terus apa kan? Lah aku njaluk pritek lawang ya. Ngono. Diarani ngono Pak nek gak diwalek aja gosong. Wong dilolokno wong gak males. Temen yo isine. Iya. Ngene lho. Mulih bolong. Ayo. Ngene lho. Iki ngene lho.